Lintang rembulan mas. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedulurku yang di sana. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki saniki don duwe mulut ora jawab salame Pak Gadot iki. Iya, ngopi dongane apik-apik didongane meniko seneng dunia akhir. Sing jawab salame Pak Gadot, tak dongake rezekine saya deres. Sing oleh jodoh ndak ketemu jodohne. Nek rasa ditambah Bu. Rene rasa ditambahi jembaro kubur. Ya, sesuk nek esuk meneh wae. Esuk meneh nek donga kuwi. Heeh, sing penting saiki ya. Iya. Nggih. Pripun Bu? Sae kabare? Bu iki ayu-ayu kok mate. Lho, rada parah mate. Sampe serupa. Sampe apa nih? Ki wong so. Saya Rengganis. Rengganis biasa. Sore seru nggih. Nggih, penyanyinya ganteng mboten? Mboten. Ora. Ora, Dik. Ora ganteng. Tos. Iki balaku. Aku ning kene nemu bola. Iki anak sapa jujur banget gitu. Ini ya sampai jujur ya, Dok. Ganteng orang, Dok. Betul, iki wedi gampang. Saya kira bola karo tante. Nggih, pokoknya ngaturaken wijing siang, wijing rumahan malih, gitu Dok. Heeh, ngaturaken saking keluarga Satria Muda Budaya Kebaran Matur Nuwun, datang ing Guru Bupati, Guru Bupati panjenenganipun Bapak Abu Nyali nggih. Dia diatur kawan Dok. Ya, sing biyen lagu-lagu tuwek-tuwek wae ya. Mendem nih. Oh, gampang mendem. Ning atas mari. Ya, mendem ya. Hah? Wes. Nek mendem wis, nek mendem wedokan wis durung. Sajake bendina nek mendem wedokan. Sepira matene no, sira apa-apa. Dene mas sepira dekan wis. Oh ya.
Bisa oleh yang bisa masak mami kok. Hamba Allah. Jadi, Alam. ya nama itu kayaknya sing cakung nek kene iki ya kudune kang marpe itu. Ya, sebaik apa